Ya Lah karo bojone. Masalahe Pak Kangkung lek ora ditunggone rebut duwi ya ngono kuwi lho nggarai. Nakal emang. Kok bisa ngefans sama Mbak apa sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Lah. Kuwi lho ben kaya kuwi. Kan kayak panggilan sayang kan. Loh, aku sayang kamu. Monggo Mas Gareng, Gareng sik. Ya, heeh, Gareng sik, ha. Diaturi jumeneng. Oh, ngono, ha. Ya. Ayo kancane ngisik gembira. Hale bela. Ada bintang 3 pada malam hari ini. Ya, Niken Salindri adalah super power dari kota Kediri. Niken Salindri super power. Oh, suarane banter, powere kuat. Terus Elisha Orkarus adalah superstar dari Ngayogyakarta. Lah, Mas Gareng iki super tetra. Rek kaya obat mencret kalau jenenge mbok yo agak sio. Aku yo iki Sing penting lek enek supere. Ayo super liyane no to Pak, aja super tetra kaya. Mbok liyane diunggul-unggulke bareng temu aku dijlok-jlokne. Piye carane kowe tak jlokne gen iso mumbul. Bar iki lek medun kaya dene wong bandulan kaya mandut langsung wes munggah. Iya nek ra pedhot taline, lah nek pedhot mah kejlungup to jenengan. Iya. Nek gumun tenan Pak, nuwun sewu. Gumun apa? Pak ingkang kagungan dalem Pak. Pak Tarmin. Pak Tarmin ngersake Mbak Elisa. Ah. Terus mantene Putri ngersake Mbak Niken. Ah. Terus Bu Tarmin ngersake kula. Ah. Lah jenengan rene iki lho sing karep sapa? Nek aku kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku mau terus takok Pak Tarmin. Takon piye? Lah terus jenengan kok ngundang Pak Kangko iki kersane ngopo to, Pak? Ngene lho Mas, aku pengen ngundang Elisa karo Niken karo jenengan. Engko terus hiburane opo? Alah timbang gak enek hiburane, wayangan-wayangan kete dalange luwung kok. Ngono. Oh, timbang dalange nganggur ngono to. Nggih. Apik. Apik rene diluke. Pripun? Pripun? Tak graji cangkemmu we. Rumasane sing dituju pertama kali ki nggonku, kowe iki katutan ngono ngerti ora? Pak Tarmin kuwi nalika mbiyen mirsani aku pagelaran ana ing nggene daleme Pak Marino. Kuwi pernah adine. Kuwi pengen, wah aku sok nek duwe gawe anakku wedok rabi tak tanggepne Pak Anom Dwijo Kangko. Pertama kali sing dituju aku raimu no. Mosok nggih Pak Tarmin, mbok janjine jenengan ora ngono lek ngendika lho. Piye? Jare Pak Tarmin iki gur ngresiki Mbak Elisa, Ah. Bu Tarmin ngresiki Mbak Niken, terus Mbak Nganten ngresiki aku. Jenengan iki gak enek sing ngesir asline. Eh? Gak enek. Kok kowe ngerti? Lah aku critane Pak Tarmin ora gur bocoran wis luwung lah ketoke dalange lho lumayan ngono. Oh, lumayan. Mesti lumayan kena genyang ngoten lho, Pak. Oh. Niki wau ora ujube mantenan. Mantenan. Nikahan. Iya. Nek ilmu sing tak tampa soal pernikahan itu adalah hal yang sangat rahasia. Rahasia piye? Rahasia mergo jodoh pati rezeki namung gumantung kersaning Gusti. Ah. Contone kaya bengi niki. Ah. Mbak manten daleme Kayak Mbak Manten karo Mbak Mas Manten. Mas Manten. Mbak Yo. Manten Bludru. Heeh. Karanganyar, Mas Manten dalemipun Tegal. Tegal. Niki nek gak karena rahasiane Tuhan, rahasiane Allah, ora mungkin iso kelakon. Iya. Wong urip kuwi mung iso ngrencana. Ah. Ning kabeh kodrat gumantung Allah Taala. Leres mboten? Jenengan ndek cilik apa duwe cita-cita besok untuk bojo Mas Saiful Anwar? Ora to? Kabeh mung rahasiane Allah. Ah, bener. Ora ngerti Pak, sapa ngerti aku wong Purwodadi, Mbak Elisa wong Jogja. Gandeng rahasiane Allah, besok jodoh gak ana wong ngerti. Oh. Lho, jodoh karo Elisa. Lho. Iya, oh iya bener. Lho Mbak Niken tiyang Kediri. Kediri. Aku Purwodadi. Nek jodoh sapa ngerti? Rahasiane Allah. Ya ora Mbak Niken? Lho kok ora to? Dapurmu iki gemagus. Lho, ora kok gemagus nyatane wae lho teng endi mau ning nggon lerenan. Nek manten lanang karo manten wedok ki cocok. Sing lanang yo gantenge kaya ngono, sing putri yo ayune kaya ngono. Lah nek Niken Salindri, Elisa ayune kaya ngono, petuk karo kowe, he? Ora tangga teparomu ki wekasane do penasaran. Lek malam pertama modele piye? Dapurmu kaya tikus anyang-anyangan ngono duwe bojo ayu. Yo. Ning kan spesial, Pak. Spesiale apa? Mas nganten ganteng, Ah. Mbak nganten cantik. Ah. Biasa wong nyawang kok wong ganteng tok wong ayu lumrah. Lumrah. Lah ning Mbak Niken cantik, Mbak Elisa cantik tok bojo aku. Wong gegeno jagat no. Lho mulai hal-hal sing seperti ini lho Pak. Karepku Ah. ngono kuwi. Setuju ya, Dek ya? Lho kok mos ya? Piye to modele iki? Ruwet soe sih iki. Mula Harus bisa mensyukuri nikmat. Iya, bener. Kadang kita bisa merencanakan dengan siapa, tapi takdir berkata kita harus dengan siapa. Mula disyukurono. Muga-muga gathuk selawase jodoh kaken-kaken ninen-ninen donya teko ning akhirat dadi langgeng selawase pindhane mimilan mintuna. Aja pegatan, aja pisahan, siji nggo selawase gek ndang meteng. Wah iya. Dongane singkat padat ngono ya. Singkat padat. Heeh, iya. Alhamdulillah, muga-muga dadi keluarga sing sakinah, mawadah warahmah. Ning nuwun sewu, Mas. Heeh, nek tak condro, Mas. Manten lanang karo manten wedok iki nek kaya widodari ya Kama Jaya, Kama Ratih. Kama Jaya, Kama Ratih. Ha nek kowe upamane karo Elisa. Aku karo Mbak Elisa. Nek Elisa Kama Ratih, kowe Komodo. Dadi malah larang regane. Larang regane apa? Ning nuwun sewu Mas manten, Mbak manten. Wong omah-omah pernikahan itu kaya dene wong ngemut permen karet. Kok iso? Permen karet kae sepisan dimut krasa legi. Engko nek wis rodok pirang menit krasa karek rodok legi, nek wis meh 5 menit 10 menit kuwi karek-karete gak enek legine. Wong omah-omah nggih ngoten. Kok iso? Ayo. Manten anyar segedene setahun, 2 tahun, 3 tahun legine ora umum, Mas. Ning nek wis 5 tahun 10 tahun kuwi duwe masalah, duwe cobaan, duwe perkara, legine rodok suda mergo ketutupan karo perkara. Ning nek wis ngancik 10, 20, 30 tahun wis gak enek legine blas, Mas. Karet-karet dimut-mut tok ya karet-karet tok kuwi lho pokoke. Lahir batin aku sing cita ya mbahku ngene iki mau. Ning karete kan tetep karet. Lah mula kuwi arep wis ora legi aja dilepeh. Luwung kena nggo gayel-gayel. Oh iya, iya. Niki muga-muga langgeng selawase. Aja kok perkara legine, nek wong omah-omah kuwi ora iso luput saka sing jenenge masalah. Sak propirane wong loro kudu bisa nyawijekke tekad nggo ngrembuki perkara ben ora dadi perkara. Ora apa, Pak? Bener. Nggih jenengan nek gak takani yo gak paham. Ora paham. Kandhani. Bojomu ayu sakniki. Ketemu pisan karo Mas Saiful Anwar, Mbak Dwi, ketemu pisan paling bobot 37, 38 nggih ta, Mbak? Ning nuwun sewu Mas, 10 tahun nek wis manak pindho, upama bobot 80, kowe aja kaget. Sebabe? Lho, omah-omah nek wis manak pindho ping 3 mesti bobote mundhak. Jenengan petuk Mbak Dwi, Bu Dwi, bobot pinten? Paling 42 mbiyen. Oh, mbiyen yo sak Elisa. Lah kandhani gene saiki. Lho, lho, lho. Iya, iya. Yo jek pantes to. Pantes, Pak, pantes. Iya, Mas. Niki kan tetep dadi rasa tresno, aja nganti nyuda rasa. Iya bener. Lho ngono kandhani aku niki elek-elek nek ra kanca gak tak omong lho jenengan. Iya ya. Kandhani ya. Kudu bisa saling melengkapi mergo wong bojo niku kaya dene klambi, nek dinggo kudu saya pantes tur bisa nutupi. Kaya Mbak Dwi Lestari kalih Mas Saiful Anwar saling melengkapi dan saling menutupi satu sama lain. Ngono lho, Pak. Nah, aku lek mau ngandani perkara anak, nek kowe ngandani manten perkara apa? Lah ini ki mau. Jenengan ora ngrekake nek iso malam Jumuah mergo ganjarane 1000. Nek Senin karo Kamis ganjarane 500. 500. Ning nek liyane kuwi ganjarane ming 100. Kula mung ngelekke Mas, aja gur golek ganjarane, ning kudu eling dongane. Lho, iki urung aku. Nek perkara donga aku urung. Lah jenengane gak paham nek dongane pengen sing rodok singkat. Biasane nganten saiki iki kepengin ndang beras sing singkat ae Mas, minimal nganggo selawat. Piye? Lagi wis siap kabeh kae, wis siap kabeh pokoke wis rating ngono kae. Disolawati Mas. Sallallahu ala Muhammad, pelek ndemek bathuke Mbak Dwi. Sallallahu alaihi wasallim, plek demek dodo. Sallallahu ala Muhammad, plek demek weteng. Sallallahu alaihi wasallim, ya Nabi salam malaika, ya Rasul salam malaika, ya Habib salam. Sik, lah bar weteng iki lho kok suwi men. Apane sing suwe? Sallallahu ala Muhammad, plek demek bathuk. Sallallahu alaihi wasallam, plek demek dodo. Sallallahu ala Muhammad, plek demek weteng. Sallallahu alaihi wasallam, plek. Ora lha apa kok kowe sing ngeplek? Perkara plek kok ya Mas nganten to, wong sing nganteni kono kok sing ngeplek kene iki perkarane temu pira? Aku selak pengen ngeplek. Yo ben diurusi kono. Arep diplek ora plek terserah. Oh iya. Kuwi mau dongane. Nek kepengin duwe anak wedok, enek dongane. Lah nek bar selawatan, siap-siap jenengan kotengen, munggah kotengen teko tengah mandek Mas. Acara sedelok medun ngiwa. Anake lanang. Lho, nek pengen anak wedok, acak ko kiwa, Mas. Teko tengah mandek acara sedelok medun ko kanan. Anake wedok. Ning nek pengen gak dadi, munggah ko tengen bablas ngiwa, munggah ko kiwa bablas nengen, aja mandek. Gak dadi. Lambemu. Rasa mau warai wis pinter-pinter. Lah iya. Lah nek mau yo. Nah, alhamdulillah. Estu Pak, kula gumun tenan. Kaget teko jelek, ya Allah kahanan nek iso koyo ngene tertata rapi. Ngene iki nek ra sengkut gumregotipun panjenenganipun Pak Tarmin yo tangeh kelakon. Bener. Peyai kok sembodo, Masya Allah. Ya salut matur nuwun Pak Tarmin, berkah barokah sedayanipun. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Tanggap dalang aku, ya toh. Ana Niken Salindri, ana Mbak Elisa, ana kowe. Terus wekasane iki sound system yo Aeromax. Aeromax napa? Aeromax itu sound system nomor 1 di kabupaten sini. Masya Allah, luar biasa. Jos. Pokoknya dipol-polke mau ngendikane Pak. Mau Pambiyawara melak dipol-polke, wis pol-pole wong nanggap wayang bengi iki paling mewah yo daleme Pak Tarmin bengi. Tarmin luar biasa, sone Aeromax wong. Heeh iya. Kondang sekabupaten Karanganyar. Disembung karo Dwijo Laras Indonesia niki son kondang 7 RT Bapak Ibu. Masya Allah. Oh, cithik men to 7 RT. 7 kecamatan wis 7 kecamatan. Rumah saya kok yo meri. Ya genti Niken Salindri ya, Reng. Nggih, Ayo, Ren. Halo lelong mamane pancen wis kinaris amung dimanya sakaro kang amane sebut tansah heman heman yuk. Wit kelas 2 SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak, ngono. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekewuh karo Niken kok, Pak. Ngapa? Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem ngloroi. Heeh. Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo kono. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa, Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Allah. Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku wis bendina lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh, kurang mas tok nek anune wis enek. Apa mas kawin, masnya rong enek, terus garek apa nih? Kawine. Ora tegese ngomong ki dicethake aja ngono, ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono kuwi. Ngene lho, tegese ngene lho, kan aku sampeyan umure pira? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilik ana KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Lah kok cuwilik? Lho, kowe gak ngerti kan, aja ngenyek aku sik to, Nduk. Nyapa? Aku mau kok Purwodadi ya gede dhuwur lahir batin kok Purwodadi gede dhuwur nek kalih Pak Kangko gede aku, Nduk. Lha kok jate mungker semono? Lah genah kahanane hanya pengen ngene ngono, Pak. Pak gak ya mengkerep. Napa, Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen ki lho dadi mengkerep. Mengkerep. Kan aku ngomong anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah ya kok gede-gede apane? Lho, TKT kuwi gede. TKT lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Abot-abote aku pengen duwe bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan gelem dadi bojoku. Sumpah aku kan aku pengen dadi bojomu. Sampeyan sayang to Mbak. Sayang lahir batin. Lah ngono mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyapa. Ora usah dadi ati kuwi gur guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki lho adok ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek iki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Bu Dwi kuwi lho ya WA aku. Nyapa? Apa dintukno anake aku moh, aku ngeboti kowe asline. Engko tapuk mlonyoh lho. Oh, lambe ora kena digugu. Aku terus Ma, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kaya Mas Manten. Kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya toh. Kuwi wis ketok le setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye? Dian alis iki alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titikan alis bareng lho. Ya ketok Mas Teh, Mas kan ganteng gagah Mbak yo ayu. Gagah prakoso. Gagah prakoso. Mbak yo ayu. Cantik menik-menik. Disawang kan kita pantes ngono. Lah aku karo sampean ki lho ora pantes lho Mas. Kok muni ora pantes, mbok dijalukno seksi wong kene to. Lah aku kan yo isin to, mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lho cantik mosok sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nek kowe isin karo aku to, nek nuju kowe ngemol ngedet to, kowe gak usah karo aku. Kowe karo gendakmu pentinge nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ana. Lho, ya kualik. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ana. Ya ora iso to, Nduk. Kan terus piye? Koyone akeh kowe, aku lak ning omah dengok-dengok kowe golek koyo teko omah aku cukup ana. Lah terus maksudmu aku mbok kon kerja neh? Wong nek aku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya to. Betul, betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah niatku rabi yo ngono kuwi, Nduk. Rabiku papat, bojo ning omah sitok, sing telu kon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho penak to? Lho, wong lanang iki duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek dhuwit nggo ngopeni bojo sing ning omah. Bu Dwi apa enggak kerja, Pak? Heh? Bu Dwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. Alah awake yo nggo emboh-emboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Bu Dwi kudune tengok-tengok omah, jenengan iki aja gelem nek jak nyambut gawe, kuwi jenenge wong lanang gak setia karo bojone. Lah masalahe Pak Kangko lek ora ditunggone karo Bu Dwi yo ngono kuwi lho nggarai. Nakal e. Oh alah jenengan yo berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Oh, kok elah ketrucut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. Ora boleh nggih, ora enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus setia. Harus setia. Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten kuwi. Mbak Mantene namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Mbak Dwi Lestari. Mbak Dwi. Dwi iki loro. Loro iki tegese jodoh. Lestari iki selamanya. Wah, berarti diwerdekne ngono. Heeh no. Leleh, Masya Allah. Masa gareng ket mau ora merdekne jeneng. Nek gur werdi ngono iki lha. Nek Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti mase jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne, Dwi iki loro, loro tegese jodoh, Lestari, Lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok ya nggo Saiful to, Mas. Saiful ki setia. Anwar selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin, Tarmin ini apa tegese? Tari sugih. Min utang iki. Sugih hutang berarti. Biyen sugih hutang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng. Ganti jeneng piye? Tar plus. Tar plus. Yo. Tar ki sugih, plus ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Heeh, sadurunge wayangan sakwene nanggap wayang sik Tarmin, bar wayangan dadi Tar plus. Tar plus. Heeh, ibuke, ibu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Kati stop. Yo kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek tak percaya tilik ana nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop keriting. Iya to kok mumet aku. Lah Bu Katmi jenenge stop keriting berarti saiki Pak Bu Katmi nggone Bu Katmi saiki lurus. Oh iya, stop keriting. Stop keriting. Oh wis rebonding kok. Ngono ora omong mimi. Bu mate Bu. Masya Allah. Sapa neh mbae? Mbae selamat. Selamatnya apa? Selamat ngarep, selamat guri, selamat kabeh. Oh iya. Wes ya didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin ya rabbal alamin. Kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bagi. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku kuwi. Sing penting. Lah yo nyapa kakan. Lah ketrucut lho Mas. Sing penting bahagia selalu, jangan tukaran. Lah, madhep rono aja nyawang aku. Ora nyawang aku grogi masalahnya. Nyanyi ae. Heeh. Pokoke bengi iki nek manten wedok, kuwi lek ora enek Niken Salindri, mending ora wayangan. Kuwi takonono manten wedok kuwi. Inggih to, Mbak. Mengke mriki nggih, Mbak. Napa sakniki? Nah, sakniki lek mbok menawa didokumentasi. Nanti aja ya. Ah, tindak mriki kali manten kakung ngoten nggih. Kuwi, Mbak ya. Mumpung kepanggih Mbak Niken ben kesuting dadi dokumentasi. Lho, Mbak ora ya. Ya. Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia. Lah, iki Iran karo Israel gak kober nonton stream. Oh iya. Kober. Turuk. Ayo Mbak Manten, Mas Nganten. Ayo dateng iki Mas. Yo. Yo. Dwi Lestari. Nggih. Kena mic, Mas. Diparingi mic Mbak Manten karo Mas Ngaten. Cek lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randang sacet no dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditanggap ya gur 750 lho kan. Astagfirullah. Iya. Heeh. Iki lho, lek ora percaya takono Mbak Manten Mbak Dwi iki. Motah ning bapake Pak Tarmin pokoke kudu enek Niken Salindri. Takono ora. Matur sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak apa sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Sik tegen semaur sik. Gen semaur sik. Wong ora rasa kepedenan to. Nyapa to? Wong lurung muni cantik. Napa, Mbak? Gemoy. Lah. Rugu kowe. Apa lho? Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Lah, gemoy cantik gak, Mbak? Cantik kok. Cantik lho. Gemoy iki semok. Iya. Ora pulen kok. Pulen. Terus apa lagi? Apa meneh, Mbak? Suaranya bagus. Alhamdulillah. Terus apa lagi? Cantik. Heeh, terus baik. Iya. Kuwi sing mbok senengi saka Mbak Niken. Sing gak mbok senengi apa, Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Ah, ya bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap Niken kena dicicil kok. Heeh. Ora percaya, teko mbake. Heeh, bener. Di dalamnya Pak Tarmin gak ada kata mahal tuh, gak ada. Gak ada. Niken piro bayar, Elisa piro bayar, Gareng 750 bayar. Ora ngenyang nggih Pak Tarmin. Ora ngenyang. Sing ngenyang ibuke ya. Ojo mbok kandakno. Ojo mbok kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Lah Bu Tarmin ya ngono kuwi wonge. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Ya, jujur. Kok nganti yang atasnya Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya, jauh loh itu. Jauh. Iya, kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Wow, nyapa kuwi, Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? Tahun. 1 tahun. Ndak putus, nyapu ae wi, Mas. Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to, Pak? Rong dino. Oh, rong dino ta. Kuncine ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saiful. Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa ya. Ya, eling-eling. Oh kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sik sedih, nek acara terus. Tengen ngiwa niku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing nane gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak Niken gak usah dijelaske. Ora usah, cirung gaduk umur. Sok tak warahane nek wis wayahe. Ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi nderek nembang nggih, nderek nyanyi nggih, ayang-ayang nggih. Joget mawon nek mboten nyanyi. Oh, ndak bisa nyanyi. Joget sama Mas Saiful ya? Tapi enggak hafal, cuma suka doang lagunya. Oh, suka doang. Oh, ya nanti banyak-banyak belajar ya. Oh, ya banyak iya, belajar, iya. Banyak belajar. Iya. 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh, karaoke Mas. Les privat kok karaoke Niken Sembrono. Ini juga ada permintaan, Nduk Ken. Ya. Kagem bucange, menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Iya. Diatur ke ayang-ayang. Terus nggih, Pak. Juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Nggih. Itu sudah transfer ke saya. Nggih. Itu namanya siapa tak buka sik ya. Nah. Ya, ya. Wong aku diamanahi duit 1 juta rupiah kuwi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham lah. Ngerti kamu ini. Masya Allah aku bendino ndelok streaming yo no. Ndi? Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kae lho sing celentrem. Udu. Heh? Kuwi udu Ardi kuwi man Pandu Tengeng kok. Udu Ardi ya. Lah sing ngendi? Udu. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor Baru di Malaysia. Yeah. Alhamdulillah. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Bu Dwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi cah loro berdua. Aku lek nyanti-nyanti ora nggo duit, Jen. Oh nggih. Bu anu tambahi 500 ya, Bu nggih. Ayo Ardi rene sisan. Ayo Di. Iki nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta Nduk Niken Salindri. Nggih. Ya. Ya ngene. Sesuk nek bapak tindakan sangoni ya Bu ben ra kentekan bensin mesake ya. Lah lek tindak-tindakan ya karo ibu. Heeh, karo lunga ki mesti wong loro terus ora tau kok aku dhewe ki ora tau. Oh, ngono ya Pak ya. Sebabe apa? Sebabe? Heh? Ya sebabe apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu lho. Bojoku lek neng mall, kuwi ya mesti karo aku. Tangane tak cekel. Lah ora tak cekel njupuk ya apa-apa ya. Tak kira ki setia kok. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ayo Mas Ardi. Tok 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 tok. Reng. Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saiful cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Barang aku rene nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping. Ayo ngadeg, Jo. Bojoku iki. Apike pol. Apike piye? Oh jajal kok kon ngadeg. Heeh. Lho, kaya SpongeBob to. Ya wes, jodone dhewe-dhewe ya. Jodone dhewe-dhewe. Anu kuwi keluarga bundek-bundek ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku dhewe. Lho, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Lho, lah ancene aku mbek iki wis suwe kok. Barang lah aku mbek iki yo suwe. Pirang dina? Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nembe ulang tahun. Oh alah. Nembe ulang tahun. Yo wis didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Lah iya wis ulang tahun gak isin. Iki enek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini Toblut. Swamplok ngono wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Wong pun pipis dereng. Pun ya nek bubuk pipis di dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang ndek jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem Mbak. Kancaku. Ah, ndang entuk jodoh yoga. Amin. Duit Ya Mbak anu nggih. Man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana dhuwit 1 juta nggo cah loro. Ya, Nggih, pun. Paringne kula mawon, Pak. Ya, kene kabeh. Dumen karo Arji ya. Nah, saking Mbak Jarene Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing dijaluk lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih yo Di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Oke, terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Heeh, iya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok Lah siaran emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek omong jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong Mas. Lah malah wong gendeng. Iya tok. Ya ini yo mendel. Mas Saipul ki yo kalem. Heeh. Nggak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa? Nggak bisa. Nggak bisa bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapak-ngapak bisa, ngapak-ngapak bisa. Bisa ya. Iya. Pinter dah. Nek iki mau Niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer. Oh, kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso mbok puter ora? Jajal karo Mbak Congpe ngono lho, karo Mbak Congpe. Mo, gak cocok aku nek karo Lah Mbak Congpe. kuwi ora iso omong no. Iso. Malah kowe enake mbuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak penake kok, Pak. Gak penake piye? Contohnya mau nek masih gandengan ngene nang ngene, coba Mas, gandengan Mas, ngene nang ngene. Heeh, iya. Kanan kiri lho iso jenengan karo kono iso ora iso ora. Iso lah. Heeh. Lho iso ayo coba ayo. Heeh. Klothok. Cegatan kok, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene mau. Muter mau piye mau. Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iso. Oh, iso. Ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas? Gendong. Gendong ngono. Iso. 1 2 3. Heeh. Oh, iso. Iso. Aku yo Hop. Ketiga. Aku yo mau itu. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong, ora iso. Ayo dong. Mengko nek aku gak gendong takon gendong Mas e lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo gendong. Ayo ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Iso Nadia Tabilut iso. Di. Tak tekoki. Wetonmu apa? Ngopo takon weton? Lah kok bejo men entuk saweran 500 jek gendong Niken. Entang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi lho. Gak usah yo. Endang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Endang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Amoh. Endang gendong ngarep ae, gendong ngarep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Kuale. Iso mak gadul. Pak, ora nek banggrokane mlorot. Sun Mbak Rini. Alhamdulillah. Langgeng selawase ya, Mas. Amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya. Iya no. Aku seneng jogetnya Mas. Apa? Berirama. Iya. Joget Mas ya, iya. Nek ya aja kesel-kesel lho manten lanang. Heeh. Oh, engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Semua tepuk tangan buat mempelai berdua, Mbak Dwi sama Terima kasih. Mas Saipul. Terima kasih. Ya. Boleh. Oh, bertiga bertiga ya. 1 2 ayo. Ra itu lunga. Iki maksudku tak jak foto rene lho. Iya, ya. Ben ketularan ya kan. Ya. Masya Allah, ya. J. Ya. Ya, ndang tak foto bertiga, gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya Mas, sak jepitan 50 kowe njaluk ping pira iki? Backlight gak? Sik backlight. Blacklight ya kok kene. Ha, malik kowe kok kene reng. Kok kono lho. Lah ngono ah, ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan Mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 lho ya. Heeh, iya. Oke. 11 Mas iki tak bonus 1 nek 10 ta. Terima kasih ya. Yes, alhamdulillah. Terima kasih Mbak. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya. Iya. Oke, terima kasih Mas Saipul, Mbak Dewi Lestari. Iki mau duet. Heeh. Sing nyanyi dhewe urung. Sing nyanyi dhewe urung. Oke. Kan nyanyi apa kowe? Mbah. Lho. Mbok iki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. Apa itu? Tak tahu. Aku ya juga nggak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. Ini nyanyi sendiri ya, Pak? Ah, nyanyi sendiri aja. Ya udah dibaturi Mbak Elisa ya, Mbak. Ayo Mbak Elisa. Mau nyanyi dhewe kok jarine. Jare dhewe engko bar iki karo Elisa. Ya. Ah, ya. Lagune apa no? Bawa napa mboten-mboten nggih, Pak? Mboten, langsung. Heeh. Langsung aja sambung wanci dalu, Pak. Wah, sambung wanci dalu. Oke. Garap gamelan Bali ya, Nduk kan? Ya. Ah, oke. Engko lagumu insyaallah wis dikei notasi karo Mas Dodong kok diaturke nggon goro-goro ya. Oh, nggih, Pak. Ah, ya, ya. Oh, nembang dhewe ya? Heeh. Nembang dhewe ta? Ya, wis aku tak lungguh nang nembang. Mulia. Oh, sik urung cair kok, Ken. Urung mesake. Terima kasih. Nggih. Lah jare arep duel karo Mbak Elisa. Ya. Ayo Mbak Sa. Nah, ya, aha. Ya, iki Elisa ur karo Salaso karo Niken Salindri. Heeh, iya. Aku wis bayangno ndahne ayeme atiku. Ayeme piye? Bojo loro iki niki ayu aku. Terus. Piye le pembagian yo piye ngene iki? Ayo gampang no. Piye? Yo kene esuk kono sore. Oh Senin. Selasa Rebo, Kamis Jumat Setu. Ya. Ya, nembang apa nak? Nembang apa nak? Ah, ya. Nembang apa? Oke kok tetep Mbak. Banyuwanginan. Banyuwanginan. Oke, siap. Sing apa Sa lagune Sa? Gerajakan? Gerajakan ya. Nah. Oke. Ayo kowe gareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo Niken. Siap, aman nek gur jogete cah loro ya. Lah mbok sewengi muput apa? Bawa nama langsung, Pak. Langsung mawon. Langsung mawon ya. Nggih. Ya coba diaturke. Heeh. Sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden ku enek sing nesu, akhirnya ditampilke nesu. Menjep, heeh ya. Rasa plec-plec itu to, Mbak. Iya. Mbak Yuku niki. Heeh, iya, Mau kan ya wis awan mau sawan tampil ning kene kok. Nggih, nggih. Malah kecocok. Malah kecocok, Pak. Kecocok apa? Kenapa aku? Heeh. Oh iya, strapless ya. Strapless. Strapless nyemplung ning sikil. Ya, genere sik. Nduk Niken karo Mbak Elisa. Nembang ya? Nembang oke. Belok barang. Oke, boleh. Belok barang. Heeh. Nggo manten sik pertama kali. Oh, ngoten. Heeh, ya. Nembang apa kowe? Gegaran ning wong akrami ya kena. Oke. Heeh. Ya. Iso ora? Ya. Lah ora iso kancane Mbak Elisa. Lah jodohku niku. Ayo ayo kali Elisa sih, engko bar iki ngene kan. Ayo Sa. Nah iki Mbak Elisa. Iki yo isih legan, tegese rung duwe bojo. Lah kandhani direncana karo Allah kok. Rencana piye? Jogja Purwodadi paling pirang jam ngarah to. Wilujeng dalu no Elisa. Masya Allah. Miki sitoke. Heeh. Ah iki. Coba rodok rono sik nak. Hup, stop. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu wong ayu. Pun dangu mboten kepanggih. Dangu mboten sehat lahir batin. Pak Kangko. Nah, siap. Sehat ya, Pak Kangko. Oke, sehat. Kula remen sangat panjenengan luar biasa. Bisa ya dari yang sakit sampai bisa sembuh sehat mayang terus ki top banget. Oh iya, pentungamu ya Nduk Sa. Ya luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Tarmin. Sampun nimbali kula saged sowan wonten mriki. Telobo. Hah? Telobo. Telobo. Ah iya. Telobo. Wau pun mubeng-mubeng bendungan kula. Ngopo? Mubeng-mubeng bendungan. Mubeng-mubeng. Lah jare kon moto. Ya. Karo nek wis tekan bendungan kon takon wong. Lah aku goleki wong tekan mubeng-mubeng ra enek wong. Lah tekamu kewengen. Lah mlumpuk rene kabeh. Mlumpuk rene kabeh. Masyarakat ya ora enek wong ning omah ki ora enek wong ning kene kene iki di map ki ora iso. Ora iso tekan aku mau kebluasuk tekan kono kae balik meneh. Balik lagi. Heeh iya. Kalane anyar tak delok aspale yo enggal iki. Luar biasa iki. Pak Tarmin itu sangat-sangat apa ya carane sangat-sangat diupayakan ngono acara malam hari ini panggunge dalane kabeh wis di well prepare. Well prepare iki apa neh? Marai mumet nondas. Sudah dipersiapkan. Well ki apik, prepare ki persiapan. Persiapan dengan sangat baik dan saksama. Oke. Mudeng. Mudeng, kowe mudeng. Mudeng lah aku le. Wong ayu, wong ayu. Nggih, dawuh napa menika? Apa yang kamu ucapkan untuk mempelai berdua? Mbak Dwi sama Mas Saipul. Sama Mas Saipul luar biasa. Mendapatkan jodoh itu adalah anugerah yang luar biasa. Ora kudu suwi-suwi ndang kepetuk, ndang ketemu jodone. Dadi nek wis ketemu jodone muga-muga ki siji nggo sak lawase ora mung kaken-kaken nenen-nenen kaya jare iki. Sik. Engko sesuk tak swampluk lho. Nek ngendika sing ditata. Bener no, Reng. Ngene lho, siji nggo selawase ora mung kaken-kaken ninen-ninen. Ya ora jare sapa, kakek ya apa basa Jawane? Kakek kaken. Kaken. Nek nenek yo nenen. Yo kakek-kakek nenen. Upama aku kakek berarti aku nenek. Oh, delok nenek. Kalau udah tua nanti kaken-kaken nenen. Oh, alah upama nenen kayak ngene aku ijek gelem lho. Lah iki yo sembrono. Ngene lho tak ndani. Ngene lho. Wong Jawa kuwi kudu ngugemi basa Jawa mergo basa Jawa kuwi angel no. Basa Jawa kuwi angel kan. Nak iku ya sopamu sih aku. Kan kamu rumangsamu kuwi tuwek sapa karo iki? Rumangsan. Ora nano-nano kaya kenal-kenal dekat. Ora perkara tuwa nome, Pak. PDKT ora HTS ora ngundang nok. Apa gitu Elisa gitu aja Elisa, jangan nok gitu Elisa. Lah. Ya kalau nok kan kayak panggilan sayang kan. Loh, aku sayang kamu. Aku enggak. Aku enggak jare. Piye arek ngudar ke apa iki mau? Aku gak. Motong gitu aja motong. Ya yang baku ini aku ngomongake teh manten nok tekane apa iki? Kowe ape ndongakno sapa? Teh manten ke kale. Ora mandi. Lah kowe napa? Lah kok ndongakno wong? Wong kowe dirung mantenan kok. Oh, kalau yang mandi sing wis tau dadi manten. Yang mandi itu yang kotor baru mandi. Maksudnya mujarab doa. Lah. Yang enggak lah sing jenenge mujarab doa sing penting ki tulus atine. Nek misalnya aku pengen dongake yo sak karepku. Gustine sapa? Iya ndang donga ora usah nggon. Iya saya kayak. Iya bener. Mendoakan kuwi bukan masalah sudah nikah atau belum, ning dari ketulusan hati, keikhlasan hati mendoakan kepada orang lain lho. Mbok bela wong. Cogi sempak aku. Kompak. Iya. Sempak iki ya nek artine ya saya. Ono ya Pak yo. Apa kuwi? Kompak karo semangat, semangat ro kompak sempak. Sempak ya artine. Yes. Semangat kompak. Oh enek gaduh enek. Apa? Sempak teles. Wow. Semangat kompak anti males. Iya. Enek neh kuwi. Apa? Sempak suwek. Apa? Tuku neh. Sembrono iya so. Oke, yang penting saya doakan. Amin. Urung. Tadi kan selain untuk mempelai berdua perkawinan itu ramong jiwa satu dan jiwa dua, tapi ki keluarga satu dan keluarga dua. Dadine iso dadi sedulur, iso rumaket pas sedulurane antarane keluargane sing kakung karo keluarga sing putri. Mumet aku susu omongan wong iki. Kenapa mumet? Ora mau ditinggal ning omah nek mumet. Ya Allah, paring ono pistul. Apa kenapa? Anggo bedil ndasku dhewe. Ye, Nggih niku lan mbok menawi kalau soal buah hati ya tak dongake, sing penting itu kita bisa menyayangi ya, sing jenenge wong iki ra mesti entuk buah hati, banyak juga orang-orang yang dia juga belum dikaruniai. Dadi ning di ono keluarga, ning kono adalah tempat kita bisa menuangkan cinta. Wah, super sekali. Ya lupa nek jadi super tetra. Ya apa? Superstar, superstar. Jadi cintane adek iki ora mung dinggo anak, tapi ya keluarga gede, nggo bapak ibu, nggo maratuwa. Nggo bojo lan sak liya-liyane. Ngono. Lagune apa? Lagune Pelok Asmarandono. Asmarandono. Oke, dados atos kan. Ya, engko ditibani dados atos. Dados atos. Dadi ati. Eh, sak bahagiamu mumet neh aku, saya mumet ketek aku. Ya. Gegaraning, ayo sa. Kita duet ya. Duet, duet, duet. Gegarane Kamu tadi sampai sini ada yang jemput nggak, Sa? Oh, wonten. Wonten. Iya, siapa ya masnya, nggak tahu aku. Dari panitio. Dasarnya itu udah sinoman panitio kabeh wis sing gumregut anggene. Panitia kok panitio. Panitia basa Indonesia, basa Jawa panitio. Paham gitu loh, kayak ngomong gini. Bahasa Indonesia piala, nek basa Jawa ya piolo. Ini semua masyarakat wis do berkumpul sengkut gemregut tumplek blek. Blek ada kerengginang masa mulut tumplek blek iki padake. Nyawang Elisa gumun apa piye to? Gumun tenan aku, Pak. Gumun sing menggumune perkara apa? Tak sawang rek mau ngemak ngembang bakung yen disawang ning ati marai bingung. Heeh. Oh. Netrane pindha ndamar kanginan yen disawang saya suwe saya kelingan. Masuk. Irunge ngudup mlathi yen disawang nengsemke ati. Payudara pepek yen disawang kok ning kathok sesek. Ngapusi. Sopo mong? Ora patiyo. Mosok. Sembrono kowe iki. Ora patiyo. Ya iso ditata lah. Cakep. Among ati bawi Jasa ganti gareng wi, iso nyuwara ora? Delok reng. Ha. Udah delok ya kok suara didelok ki piye sih? Mirengke. Mirengke. Nek delok aku terkesima malah seneng. Luput. Tepuk tangan. Alah. Rung rampung lagi mengone tepuk tangan. Pisan kena pisan. Lumayan apa ya, Sa? Yo dirasakake. Tergantung nek ra dirasake yo kurang, nek dirasake karo merem-merem yo. Kandhane nikmat to. Lumayan. Jogja perlu dadi kedak ayo. Yen gampang luwe gampang. Yo dalang lho Sa kuwi. Ora beda awakmu yo dalang. Kamu sinden bisa dalang, itu gareng juga bisa dalang. Wow. Dadi iki yo ki ngono. Ki. Ki apa? Gak popo, Pak. Kadang kala wong sing merasa luwih rendah kuwi merendahkan orang lain ben dekne ketok unggul. Heeh. Dadi jenengan ketok ngrendahke aku, asline kan luwih rendah timbang aku. Wong wayangamu jane ya apik aku. Iya. Iya, sesuk dibuktekne le. Yo kapan-kapan lah. Nek saiki gak usah. Ya. Kene pasaranmu masalahnya. Ayo Sa. Oh aku. Heeh. Yen angel ke Telah Kowe mau wis ketemu karo Pak Tarmin bukan Misa. Dereng. Dereng. Pangapuntene niki wong dilela kula niku mobile namung modal sak strip. Ning saged dugi pucak gunung menika kadosipun mergo berkahe dongane Pak Tarmin. Oh ngono. Sak strip piye? Tenan sak strip itu dari Jogja tekan kene. Bengsine. Sok lare. Oh ora mung kuwi sa. Trukku isuk mau ki kentekan solar ning ngisor kono. Beneran nggak ada solar kan? Nggak ada di sini, nggak ada. Nah, kebetulan masyarakat yang ada di sini itu luar biasa. Nah. Ngerti nek gamelan niki bakale dienggo tanggapan gini Pak Tarmin. Yeah. Kuwi langsung digolekne karo warga kene. Langsung ditakoni sopir niki badhe tenggene Pak Tarmin. Nggih, badhe tanggapan niki ketelasan solar mriku mboten wonten pom bensin, wonten pom bensin solare mboten wonten. Enggak langsung masyarakat mriki golekne solar eceran kuwi diparingne karo nggon truk gamelan tur dibayar ora gelem lho kuwi. Lah niku lho rukune masyarakat. Betul. Ya. Mergo tilase jenenge asmane Pak Tarmin ki apik ning masyarakat. Lah nggih wis radius pira tekan ngisor bendungan iki ngertos. Ngertos. Pokoke arep nggone Pak Tarmin nggih kula nderekaken. Nggih, pokoke nggone Pak Tarmin bakal pentol bakso. Ngene iki lho Bu, wong ora ndek isin ya ngene iki. Ngopo? Lho, Elisa, Mbak Elisa niku rene iki 24 yuta. Dalange teko kene iki 80. Lho perkara bensin tek kok diumum-umumno. Ngono kuwi nek wong endi isin, wegah ngono kuwi. Kowe iki sing ra update ro berita global iki mangsane peperangan iki goleki minyak solar yo angel jeleding. Iran karo Israel. Heeh. Kok Israel to? Iki lagi perang. Iya iki minyak rondo. Lah ning ndak yo terus girit mosok sak tertib nek Jogja teko Karanganyar. Sing penting aku wis mbuh piye carane iki engko nek iso yo Gusti marake mabur apa piye montorku iso tekan ngene Pak Tarmin ngono aku wis batin mboten tekan tenan kok. Ngomong enek ngirit. Ngirit. Wong sing kaya aku lho. Ora nek ngirit. Kowe piye? Prodadi kok kene 750 yang mobilku tak full ya. Ora sombong aku. Ngono yo ngetokke to full. 750 ke Prodadi kan ngene bensinmu ku full. Full. Diseseni ya, Sa? Heeh. 750 ya, Sa? 750. Heeh. Ya. Tanda tangan tok stempel cok. Heeh, bener. Kebo sapi iki sing tak gugu keluwe. Wonge lek sing dikuku tembunge, gandeng wis muni tembungmu 750, bukaan amplopmu sesuk mesti 750. Ora kowe ya. Nun sewu Pak Tarmin, jenengan ndak yo mentolo ngono kuwi. Rumasaku. Iki ora yo omongane dagelan. Lumayan aku diakoke 24 yuta to. Alhamdulillah. Aku 80 to. Nggih. Heeh, karo dilatih genset ya. Rumasaku wong iya. Keri dhewe. Bareng tan. Iki rada angel, bareng iki angel lho. Mosok? Ya 1 2 3. Tan kena tinumbas arta. Jas ya. Tosik iso kom. Lek dipasne raimu blobor. Ning asine anu lho iki warga kene ora ngerti asine rupane piye. Asine ganteng cah iki. Oh, aku juga enggak pernah ngerti. Enggak pernah ngerti rupane kuwi. Kalau ketemu kan wis petak gitu. Petak. Petak ki apa? Petak ki apa? Putih itu bahasa keramanya petak. Petak. Ya. Oh, iya. Ini. Putih itu bahasa ini. Putih itu bahasa keramanya petak. Iya kan? Jangan petak ya. Mergo basa Jawa kuwi angel, Nduk. Angele piye? Kadang ana bahasa Jawa sing ora konsisten, Pak. Ora konsisten piye? Contone utama. Utama? Nek dijawake krama dadi utami. Heeh. Prayoga dijawake krama dadi prayogi. Prayogi. Terus lah nek rempelo dijawake krama dadi apa ya? Sik kok. Aku nek apa ayo jagung bakarane. Nek utama mau dadi apa mau lali? Utami. Utami. Terus nek prayoga, prayogi. Nek rempelo kae dadi apa ya? Aku ngerti kuwi. Iso gulung. Anu, apa Pak lali aku? Apa? Balenono apa? Utama, utami. Terus nek prayoga, prayogi. Rempelo, rempelas. Jeruan ngono Oh, jeroan. Ya pancen cakala masa ora konsisten kok basa Jawa Lah kuwi. mula niku. Watu karo watuk. Watu karo watuk. Wong beda jenenge beda oh beda u karo o kuwi beda. Nggih. Watu kuwi genah, lek watuk kuwi penyakit. Penyakit, nggih. Heeh, ya jeru karo jeruk. Cetha. Ya beda. Cetha nggih. Jeru dan Turu karo turon. Turu karo turon. Nek turu ki pancen sing aja turu, nek turon iki lemah-lemah blas keturon. Sing konsisten ah. Lah tak omongke to Jawa ki ora konsisten. Cocok. Watu karo watu. Uuk. Heeh. Uuk. Jeru karo jeruk. Heeh. Uuk. Heeh. Turu karo turon. Lah gak uk lho, Pak. Enggak. Oh, ngono, Pak. Enggak. Tu karo oh lho. Enggak iso. Aku jane seneng sing oi, Pak. Aku dalang klasik kok kon muni elek, gah. Oh iya lali aku. Ya kan dalang klasik ya. Iya lali aku. Lakone gurapalan tok to ngono kae biasa. Iya. Tembangi ya, Nak ya. Golek iya. Lah mboten usah nintingin jenengan iki. Ingat usia. Heeh. Ingat usia ndasmu kuwi. Luar biasa. Meski kudu eling lanjut ning bore.